isu-isu wis teko kene. Nah, iki lokasine di Hotel Santika Cah. Kebetulan hari iki Kota Blitar ketekan tamu, yaitu tamu penting Lemhamnas karo Kapolda Jatim. Nah, iki dadi pemeriksaan sing enek sing anggota sing lorong ini diperiksa niki kesehatane sehat apa ora. Nah, iki diperiksa. Selain iku agendane dina iki ya ngeceki maem utawa makanan sing kanggo tamu VVIP. Dadi diceki keamanan panganane Cah. Dadi ben gak mengandung kaya bahan sing kimia kaya racun arsen, sianida, nitrit dan lain-lain ngono kuwi lah pokoke sing barang-barang sing marai racunan makanan. Jadi memang tamu-tamu sing VVIP harus dilakukan pengamanan makanan ngene iki. Nah iki tugasnya dari kedokteran polisi ngene iki salah sijine. Nah iki wis dicuateti kanggo laporan biasane. Nah iki wis persiapan tamune wis persiapan ziarah makam Bung Karno. Kan agendane iki engko tujuane sebenarnya ziarah makam Lemhamnas karo Kapolda. Nah iki setate teko Hotel Santika, mari check out langsung menuju makam. Nah, ini kegiatan utamanya yaitu ziarah makam Bung Karno sebenarnya. Lanjut menuju makam Bung Karno. Nah, ini kegiatannya ini tim dokpel dampingan Cah. Jadi ini ya rame cek keamanan makanan dan minuman, tapi ya melakukan pendampingan medis langsung nih lokasi. Jadi petugas kesehatan dokpol niki yo siaga medis istilah standby di lokasi sing kegiatan sing ana pejabat negara iki mau. Niki engko yo siaga engko siap lene kondisi darurat medis kaya serangan jantung, tekanan darah, keracunan yo kaya kelelahan ekstrim ngono yo tugase petugas kesehatan dokpol Cah sing melakukan pendampingan. Nah iku kegiatan dokpol hari ini setelah melakukan pengamanan mau. Nah iki wis balik arah Lemhamnas karo Bapak Kapolda. Nah iku wis mari cah dari acarane. Nah iki salah satu kegiatan dokpol karo petugas medis polisian di sini iki. Oke.